Kok kowe nyok? Wis kono dirampungi. Yo. Dirampungi Dimas yo. Sampeyan dipadosi Ndara Antasena. Wih lah jagat waisane Bathara. Eneng opo Antasena? Wos setan e. Kok kowe nyok? Petruk ya ora. Genane ngarepe bendara kok dolanan guthik. Anggemu iki sapa padamu wae? Sinuwun Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Heh, cenanangan ora. Syukur dikeplak. Heeh. Tak bares engko. Lho. Wani wani nglimpe to. Wajake tu Petruk dadi temenggung kok aku RT iki adil ora? Lho. Hah? Ayo. Aku kudu dadi prameswari. Tak cocok sirahmu kowe. Prameswarine sapa? Prameswarine Ndara Abimanyu. Njuk kowe rabi karo iki no piye? Lah nek gelem dengkul kowe tengok kene wae. Wis kowe tengok kene. Ngono. Ora ngono, piye? Mlumah. Ngene? Heeh. Dadi apa aku? Dadi paidon. Maksudnya? Ayo nek ratu idu nang cangkemmu kuwi. Mesti was mempeng ora. Aku dadi emban wae ya. Wah iya. Ya sing sok mbarengi ratu nek metu dedeng Semar nesu Semar ngono kae. Ora soal man. Wis ngono wae. Padosi iku. Yo piye? Ono apa aku? Sampeyan dipadosi Ndara Antasena. Wih lah jagat waisane Bathara. Eneng apa Antasena? Wos setan e. Kok kowe nyok? Ha wong tangane digeret sampinake dhewe kok aku ya ngirokke suara Ndara Baladewa kok. Aku ya ngono ketemu Durna e. Ya. Lho kok Durna kok gawa? Lho kok Baladewa tak gawa? Aku goleki Durna, aku goleki baleni yo. Kae lara rampung selak padang malen. Kyai Antisura kuwi nadyan wujud satu wana wujuding gajah, nanging kuwi gajah pusaka. Kuwi wujuding gajah sing pancen beda karo gajah-gajah liyane. Ya ming Kyai Antisura sing ngerti sapa besok ingkang pantes bakal lintir ke Praboning Ngastina lan sapa ingkang pantes lenggah dampar. Mula nek nganti mengko gajah Kyai Antisura tekan negara Ngastina nggawa pawongan sapa wae Kakang Pancawala aja nganti duka. Iya Yayi. Pun Kakang bakal ikhlas lahir lan batin ora duwe rasa ngresula. Ya nek ngono dinteni mbuh tekan kapan pokoke kudu ngerti sapa sing pantes dadi ratu ning negara Ngastina, Kang. Dimas Irawan, Dimas Antarja. Nggih, Kakang Mas kula ingkang sowan. Nggih, Kakang Mas kula ingkang sowan. Ngopo e, Kang? Ya mergo pun Kakang wis krungu Yai. Pun Kakang mireng yen to siadilan Kakang Mas Pancawala bakal kepengin ngrasakake dadi ratu ning negara Ngastina. Tumulipun Kakang nusul ana ing kene sayekti ora ketamung sithik ngempek kamukten negara Ngastina. Sik, aja ngawur. Panjeni ate Kakang Pancawala kepengin lenggah dampar. Ning mau ngendikane Simbah Patih sing ngerti lan sing pono babakan negara Ngastina ki ming Gajah Kyai Antisura. Lah terus piye Dimas? Gajah Kyai Antisura Kakang Pancawala matur ngersaning Gajah Kyai Antisura, sapa sing pantes antaraning Kakang Pancawala apa aku sing lenggah dampar ora ana sing dipilih. Malah Kyai Antisura
Bedal saka Wantilan mlebu ngalas seprene urung bali. Lah terus kok Dimas ora tumuli mukti ana negara Ngastina. Aku wong nrimo kok Kang nek pancen ora dikeparengake lan aku ki ora kewahyon kanugrahan babagan kamukten wis trima dadi satya ngene iki ya ora apa-apa. Tur Kakang Pancawala ya wis trima dadi satya ngene iki ya ora apa-apa. Iya Dimas Antarja. Pun Kakang sayekti mung nyoba marang katrimaning urip. Jebul tinemune dudu Pancawala ingkang pantes lenggah dampar nadyan pun Kakang Ki putra ingkang tinemu pembayun lancur Pandhawa ingkang tuwa dhewe nanging jebul ora kasinungan kanugrahan mula pun Kakang trima mopo yayi pun Kakang ora apa-apa. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing gumarupa kana angin gedhe lambahing Yayanti Sura ingkang anggendhong Raden Abimanyu minggah wonten ing Datulaya. Raden Abimanyu kalenggaken wonten ing dampar kencana kaget kadra kasangsangsyaning para putra. Laruta saking kutha Sangkara kula yen amutusa Sang Sri Dimas Antasena piye Kang? Aku wis weling karo sampeyan to wis matur aja runtik atine aja gelo rasane. Arep dikaya ngapa iki isih getulit gading awake dhewe iki isih sedulure awake dhewe. Saiki cetha yen to pancen sing kedunungan wahyu ning ratu kuwi ya kuwi si Abimanyu. Mula Kakang Pancawala Irawan Kakang Antarja Kakang Garukaca dadi seksi. Ya pancen Abimanyu iki witus entuk wahyu ratu ing kuat besok bakal lenggah dampar ke Prabu Ngastina. Saora-orane turune si Abimanyu, Kang. Saiki gandeng wis ana ratune sing ndapuk Nayaka aku. Dimas sing ndapuk Nayaka. Heeh. Kakang Pancawala dadi patih. Ya wis aku kari manut patih jero. Patih njaba. Wah, mulane ra tau kena kasus. Ning njaba terus kok. Kok tak loloi tangan cangkemmu lho kok kowe. Kano Irawan dadi tumenggung nggih ngestakaken dawuh Kakang Mas senopatine loro kula nggo abrak apa senopati kok kaya genter kaya ngono nggih pun sinten senopatine Kakang Garukaca karo Kakang Antarja nek ana apa-apa sing tumanggung jawab Kakang Garukaca Kakang Antarja ya Dimas aku manut ya Dimas aku manut. Kula Petruk tukang asah-asah. Wah, mbaya tumenggung apa lurah apa ngono lho. Abdi dalem kok mung asah-asah. Ya kowe tak dapuk dadi tumenggung. Oh nggih. Kula napa ndara? Saora-orane mesti aku paling ora ya banyak dalang samunggaling ya, Truk. Ora ana pase banyak dalang ki ming anu ming apa jenenge? Kula napa ndara? Kowe RT.
Oke, ora masalah. Tak gawe angel nek do gawe KTP. Gawe KTP ra nggo cap RT tidak laku. Ya ora ngono kok. Ora ono piye? Kabeh do dadi senopati patih. Petro dadi temenggung kok aku RT iki adil ora? Lho. Hah? Ayo. Aku kudu dadi prameswari. Tak cocok sirahmu kowe. Prameswarine sapa? Prameswarine Ndara Abimanyu. Njuk kowe rabi karo iki no piye? Lah nek gelem dengkul kowe tengok kene wae. Wis kowe tengok kene. Ngono. Ora ngono, piye? Mlumah. Ngene? Heeh. Dadi apa aku? Dadi paidon. Maksude? Ayo nek ratu idu ning cangkemmu kuwi. Mesti was mempeng ora. Aku dadi emban wae ya. Wah iya. Ya sing sok mbarengi ratu nek metu Semar nesu Semar ngono kae. Ora soal man. Wis ngono wae. Kowe pokoke engko dadi apa-apa sakarmu kuwi seksi sibuk, Gong. Oke. Ayo, Mas Senopati ora malang kerik ning ngarepe ratu. Yo, Bagong. Ngono sopan dikit kenapa sih? Wis yo Kang, pokoke aku patin jero, aku patin jaba, Kakang Pancawala patin jero. Terus Sirawan Tumenggung senopatine Senopati Antarja, Senopati Galukaca. Ya Dimas aku mingkari manut. Pokoke sapa sing arep ngagru-agru lenggahing adiku Abimanyu ning negara Ngastina, Senopati kudu tata-tata samapta ing gati saweging diri. Ya Dimas, wis to dawuh. Iki Abimanyu malah gedangkrang ana ing dampar negara Ngastina. Kakang Mas Setija Bumanara Kasura ingkang rawuh wonten negari Ngastina. Abimanyu wonten dawuh negara kundurna marang Kanjeng Paman Duryudana. Mesakno Kanjeng Paman lan sakurawane padha nungsang buyang, padha mlayu wedi kalawan pengamuke Dimas Antasena. Yen Abimanyu ora menehake negara Ngastina marang Kanjeng Paman Duryudana, aku engko wis disraya dening Kanjeng Paman lumantar bapa Penemban Dana kudu ngrebut negara Ngastina. Yen aku iso ngrebut negara Ngastina saka tanganing para putra Pandhawa, aku bakal diparingi negara sak sigar semangka. Kang, piye Dimas? Ana parang muka saka ngendi? Lah iki kok saka ngendi piye to? Kakang Trakasura ini kok nggugu arepe dhewe mungsuhe aku, aja kuwatir. Setija Gatotkaca piye? Ngerti yo iki senopati negara Ngastina. Raden Gatotkaca. Lho, wis ndapuk senopati ora ning kene bapane rembugan. Menyang endi? Ning jaba. Babu Yayi. Modar we. Adae ra lunga. Kena ana bos datang kok malah medengus nang kono. Petruk ya ora. Genane ngarepe bendara kok dolanan guthik. Anggemu iki sapa padamu wae? Sinuwun Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Hah? Cenanangan ora. Syukur dikeplak. Heeh. Tak bales engko. Lho. Wani nglimpe ta. Wadake tuwa Bagong karo Kresna.
Abimanyu wonten dawuh. Antasena, piye Pakde? Pancawala wonten dawuh. Aku ora maido kaya ngapa to kadrenging rasamu nggonmu kepengin saben putra Pandhawa kuwi mesti padha kepengin lan kepi-kepi kumajan kepengin lenggah dampar negara Ngastina. Merga wis padha ngerti saka piyai sepuh yen Ngastina kuwi darbeking para Pandhawa ning ora kaya ngene iki carane. Aja kaya ngene iki. Siji, kowe mbedah negara Ngastina kuwi dadi kapitunaning para Sata Kurawa lan Kyai Prabu Duryudana padha keplayu. Saora-orane jejereng sastra wirang. Angka loro, nek nganti kowe ngrebut negara iki kowe dosa. Dosaku ning endi? Kowe miradati kodrating jagat. Kodrating jagat sing endi, Pakde? Lho, Ngastina ki sesuk baline kudu nganggo perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Mongko tanpa perang gedhe kuwi para Kurawa ing watak Angkara Budi Candala bakal ndrebala ngebaki jagat. Mongko Pandhawa wis dinutus dening para Jawata minangka utusaning adil mbrasta Angkara murka. Yen ngono kowe seneng, yen Angkara kuwi ngebaki jagat, jagat iki kobar, panas merga Angkara ora iso disirep dening para Pandhawa. Ora. Lah iya mula nek tumindak apa-apa ki taran karo wong tuwa rasa kepenake dhewe kaya ngono. Abimanyu, wonten dawuh. Mudhun, inggih. Ngestaken dawuh nyuwun pangapunten. Kula wau kula mboten kanthi kasengaja dipun saut kalian Gajah Antisura dipun lenggaken dampar. Lah Antasena kowe iki rebut negara areng apa? Nuruti Kakang sapa? Kakang Bagong Brek. Gong ora. Wis meneng to kuwi lingga wis miring. Nggone cupet e. Ha ya rasa-rasane kok ngono ora. Kakang Pancawala. Pancawala wonten dawuh. Ya bener kowe iki tiba pembayun. Nanging saiki wis krumangsani to. Yen to ingkang kuat bakal lungguh ke Prabu Negara Ngastina kuwi ora kok mung kudu putra sing metu pembayun. Nanging sapa ingkang pancen wis pinesti marang keparenging dat kampurwing dat bakal nyambung turasing para Pandhawa. Nggih, kula sampun mangertos. Wis lega, sampun. Ayo kondur. Inggih ngestaken dawuh. Antasena. Apa, Pak? Bali. Yo. Terus? Ndara Antasena wedi lho bapakne. Oh, bapakne kok yo. Kowe kira bapak wedi ora? Ora. Oh. Setan kok kowe iki. Nyataku anak setan kok. Lho. Kowe ngayal banget, Kong. Getak ndara karo Daron. Antasena. Apa, Pak? Bali. Ya, Pak. Oh, lah sembodo sore mau gleleng ya, Tru. Heeh, sapa-sapa dijotosi kene digetak bapakne wedi. Ning Antasena iki gleleng tenan lho, Tru. Oh, molak-malik ora. Sapa sing ngomong gak keplaki sirahe kene? Ora kok, Den. Damai. Damai-damai dengkulmu mlocot ki ora. Ya pangestoke dawuh. Kakang Bantarja kon bali. Ya. Wah, Abimanyu wonten dawuh. Kakangmu Gatotkaca nendi? Ing kala wau wonten mriki nanging sareng wonten rawuhipun Kakang Stijo Bumanara Kasura. Kekalipun sami abenajeng wonten ing alun-alun. Lho, Stijo tekan kene? Inggih, Wa. Napa? Badhe nyuwun negari Ngastina. Pawadane apa Stijo anakku njaluk negara Ngastina? Dipun dawuhi kaliyan Eyang Durna ngendikanipun badhe dipun paringi negari Ngastina ingkang sepalih. Cah goblok tenan kok. Antasena. Ngopo, Pak? Baladewa kakangku ngendika yen pusakane tok gawa. Heeh, bareke. Ya. Kok tak titipke bapak? Ora. Bareke dhewe. Ya. Bareke dhewe kok aja titip-titipke bapakne iki anggepe bapakne iki kongkonan iki. Wah, bocah kok ora ngerti karo wong tuwa. Wis wani ngrebut pusaka Nenggala kok titipke bapakne. Pira bara iki tanggung jawab. Endi, Gong? Golek obat mumet. Mumet mergo dikampleng kok golek obat ora. Ya ora-orane digunyer. Digunyer dengkulmu mlocot.
Tru, nyilih dengkule, Tru. Nggo ngopo? Nggo nggunyer. Kulinamu ya ora. Nggunyer nganggo dengkul ora. Tak baleke, Pak, baleke. Yo. Iki Abimanyu malah gedangkrang ana ing dampar negara Ngastina. Kakang Mas Setijo Bumanara Kasura ingkang rawuh wonten negari Ngastina. Abimanyu wonten dawuh negara Kundurna marang Kanjeng Paman Duryudana. Mesakno Kanjeng Paman lan sakurawane padha nungsang buyang, padha mlayu wedi kalawan pengamuke Dimas Antasena. Yen Abimanyu ora menehake negara Ngastina marang Kanjeng Paman Duryudana, aku engko wis disraya dening Kanjeng Paman lumantar bapa Panembandana kudu ngrebut negara Ngastina. Yen aku iso ngrebut negara Ngastina saka tanganing para putra Pandhawa, aku bakal diparingi negara sak sigar semangka. Kang, piye Dimas? Ana parang muka saka ngendi? Lah iki kok saka ngendi piye to? Kakang Nrakasura ini kok nggugu karepe dhewe mungsuhe aku, aja kuwatir. Kakang Setijo, Gatotkaca piye? Ngerti yo, iki Senopati negara Ngastina. Raden Gatotkaca, lho wis ndapuk Senopati, ora ning kene bapane rembugan. Menyang endi? Ning jaba. Babu Yayi. Modar we. Anake ra lunga. Gena ana bos datang kok malah medengus nang kono. Awas we. Ora ana wong apa-apa, das-des. Ono ngarep dinggoni kok. Malah ora pindah, sampluk raimu. Iya, oke. Oke, ora masalah. Suatu saat pembalasan pasti datang. Sapa-sapa? Oleh Tuhan Yang Maha Esa. Iki nek wis sia-sia karo wong ngenten iki, rumasane ra dosa apa? Pembalasan teng hari akhir niku mesti sampean malaikate Werkudara kowe sok ngeplaki Petruk. Nyo, godo sirahmu. Tiyeng. Iki nek ngenengi aku tak keplak ndasmu lho. Dolanan guthik kok ngeneng ning ngarepe Nata Ndarawati. Nomeng mraktekke iki sliwar-sliwar nang mripat. Minggat. Nesu. Lah iso jak guyon kresnane. Petruk ya ora. Genane ngarepe bendara kok dolanan guthik. Anggemu iki sapa padamu wae? Sinuwun Ndarawati, Prabu Sri Bathara Kresna. Heh, cenanangan ora. Syukur dikeplak. Heeh. Tak balas engko. Lho. Wani nglimpe ta. Wajake tuwa Bagong karo Kresna. Abimanyu wonten dawuh. Antasena. Piye, Pakde? Pancawala wonten dawuh. Aku ora maido kaya ngapa to kaderenging rasamu nggonmu kepengin saben putra Pandhawa kuwi mesti padha kepengin lan kepi ku manjen kepengin lenggah dampar negara Ngastina. Merga wis padha ngerti saka piyai sepuh yen Ngastina kuwi darbeking para Pandhawa ning ora kaya ngene iki carane. Aja kaya ngene iki. Siji,
Kowe mbedah negara Ngastina kuwi dadi kapitunaning para Sata Kurawa lan Kyai Prabu Duryudana padha keplayu saora-orane jejereng sastra wirang. Angka loro, nek nganti kowe ngrebut negara iki kowe dosa. Dosaku ning endi? Kowe mirah dadi kodrating jagat. Kodrating jagat sing endi, Pakde? Lho, Ngastina ki sesuk baline kudu nganggo perang gedhe Bratayuda Jaya binangun. Mongko tanpa perang gedhe kuwi para Kurawa ing watak Angkara Budi Candala bakal ndrebala ngebaki jagat. Mongko Pandhawa wis dinutus dening para Jawata minangka utusaning adil mbrasta Angkara murka. Yen ngono kowe seneng, yen Angkara kuwi ngebaki jagat, jagat iki kobar, panas merga Angkara ora iso disirep dening para Pandhawa. Ora. Lah iya mula nek tumindak apa-apa ki taran karo wong tuwa rasa kepenake dhewe kaya ngono. Abimanyu, wonten dawuh. Mudhun, inggih. Ngestaken dawuh, nyuwun pangapunten. Kula wau kula mboten kanthi kasengaja dipun saut kalian Gajah Antisura dipun lenggaken dampar. Lah Antasena kowe iki rebut negara areng apa? Nuruti Kakang sapa? Kakang Bagong, brek. Gong ora. Wis meneng to kuwi linggo wis miring. Nggone cupet e. Ha ya rasa-rasane kok ngono ora. Kakang Pancawala. Pancawala wonten dawuh. Ya bener kowe iki tiba pembayun. Nanging saiki wis krumangsani to. Yen to ingkang kuat bakal lungguh ke Prabu Negara Ngastina kuwi ora kok mung kudu putra sing metu pembayun. Nanging sapa ingkang pancen wis pinesti marang keparenging dat kamurwing dat bakal nyambung turasing para Pandhawa. Nggih, kula sampun mangertos. Wis lega, sampun. Ayo kondur. Inggih ngestaken dawuh. Ndasena. Apa, Pak? Bali. Yo. Terus? Ndara Ndasena wedi lho bapakne. Oh, bapakne kok yo. Kowe kira bapak wedi ora? Ra. Oh. Setan kok kowe iki. Nyataku anak setan kok. Lho. Kowe ngayal banget Kong. Getak ndara karo Deron. Ndasena. Apa, Pak? Bali. Ya, Pak. Oh, ra sembodo sore mau gleleng ya, Tru. Heeh, sapa-sapa dijotosi gene digetak bapakne wedi. Ning Antasena iki gleleng tenan lho, Tru. Wah, molak-malik ora. Sapa sing ngomong gak keplaki sirahe ngene? Ora kok, Den. Damai. Damai-damai dengkulmu mlocot ki ora. Ya pangestoke dawuh. Kakang Montorjo kon Bali. Ya. Wah, Abimanyu wonten dawuh. Kakangmu Gatotkaca nendi? Ingkala wau wonten mriki nanging sareng wonten rawuhipun Kakang Stijo Bumanara Kasura. Kekalipun sami abenajeng wonten ing alun-alun. Lho, Stijo tekan kene? Inggih, Wa. Ngapa? Badhe nyuwun negari Ngastina. Pawadane apa Stijo anakku njaluk negara Ngastina? Dipun dawuhi kaliyan Eyang Durna ngendikanipun badhe dipun paringi negari Ngastina ingkang sepalih. Cah goblok tenan kok. Antasena. Ngopo, Pak? Baladewa kakangku ngendika yen pusakane tok gawa. Heeh, bareke. Ya. Kok tak titipke bapak? Ora. Bareke dhewe. Ya. Bareke dhewe kok dititip-titipke bapakne iki anggepe bapakne iki kongkonan iki. Wah, bocah kok ora ngerti karo wong tuwa. Wis wani ngrebut pusaka Nenggala kok titipke bapakne. Pira bara iki tanggung jawab. Endi, Gong? Golek obat mumet. Mumet mergo dikampleng kok golek obat ora. Ya ora-orane digunyer. Digunyer dengkulmu mlocot. Tru, nyilih dengkule, Tru. Nggo ngopo? Nggo gunyer. Kulinamu ya ora. Gunyer nganggo dengkul ora. Tak baleke, Pak, baleke. Ya.
Senopati Ngastina Raden Gatotkaca ora sah dadaku kan gunung tanpa guna. Ngastina bali darbeing Paman Duryudana aku entuk separone negara Ngastina. Ayo jajalan Gatotkaca pecah diadamu. Wah. Gatotkaca. Gatotkaca. Stijo wonten timbalan. Cubluk ing nalar cingkranging samu barang ku ya kowe. Lha nuwun kados pundi paduka paring dawuh mekaten. Lho, kok seta? Kok kowe kok percaya karo Begawan Durna? Kowe ngrebut negara Ngastina saka tangane si Pancawala Antasena, kowe arep diwehi negara Ngastina separo ngono. Eyang Durna ngendika mekaten. Kosek to. Selagine wong tuamu Kresna ingkang srawung karo Begawan Durna kuwi luwih suwe tinimbang kowe. Aku sithik wae ora percaya karo Begawan Durna. Lah kok dadi anakku lanang gampang men diapusi. Nek nganti kowe mengko diparingi negara Ngastina separo, wis kowe nyuwun apa karo Pun Rama? Tak paringi, Nggir. Tak paringi. Ning yen nganti mengko Durna Cidra ngubaya, tegese ora nyata ucape Begawan Durna. Traju Tresna tak jaluk nang panguwasaning Ndrawati. Sampun ngaten Rama, ayo bali. Ngestahaken dawuh. Luar ngapa? Balekke pusaka. Truk, Nun. Goleki Durna. Teng pundi? Wis kowe goleki ngene ora ketemu tak ajar kowe. Waduh cilaka iki. Suwe iki. Iso tekan setengah 6 ki kok. Aku ora ngerti Durnane endi, Gong. Nun. Goleki Siwa Mandura. Sudi. Lho. Tak ajar kowe. Sing akon ngantil aku mau sapa? Hah? Bareng bal ngantem kok terus kowe kongkonane anggepe aku ki apamu? Ora sudi aku. Lho, wani karo Antasena. Ora, ning aja ngono kowe. Iki kaya ya wong ora wani mbok ya menyang. Wela. Sing tuwa melu ngethak. Lah kowe iki ngayal kok. Ngayal apa? Aku lho bar dikampleng e. Antasena ya aja ngono wong Bagong ki wong tuwa kok tok kampleng. Ya wis ngene wae, malesa ning kowe goleki Siwa Mandura. Wis kowe males, malesnya. Emoh. Malesa ora apa-apa, aku ora pasang walat. Nan? Yo. Asli lho iki? Tenan. Piye? Sakarepmu? Piye, Mas? Sakarepmu. Wis malesa. Pisan wae tuk ngono terus goleki Kokopra anu Siwa Mandura. Ngapusi kaya. Engko bales kowe ketara kedap-kedip. Mripatke sapa wae kedap-kedip. Nggih wis. Nan? Iya. Aduh, saya. Ya. Nggih wis to, engko iki wektune slantek. Loh, iki piye to iki? Arep mrene ra wani. Lah kok malah aku wani iki piye? Sorry, ngono guyon. Guyon, aku ki ratu kok dijak guyon. Rumasane aku ki Nalendra nggih dicuthuk dadane sampeyan aja. Apa itu mbok digobali? Wus. Kok sino Mandura? Yo, ge wis yo. Ge. Wis kono dirampungi. Yo. Dirampungi Dimas yo. Padosi iku. Yo, piye? Ono apa aku?
sampean dipadosi Ndara Antasena. Wih lah jagat waisane ku Bathara. Eneng apa Antasena? Wah, setan iki. Kok kowe nyok? Awang tangane digeret sampe naik dhewe kok aku ya mung nyirokke suarane Ndara Baladewa kok. Aku ya ngurung ketemu Durna e. Ya. Lho, kok Durna kok gawa? Lho, kok Baladewa tak gawa? Aku goleki Durna, aku goleki baleni ya. Kae lara rampung selak padang malen. Mbah, Apa, Nger? aku arep balekke pusaka. Oh iya, tak terima. Nyo, Oh iya. pun gak ditampa. Gek ditampa iki. Ngetro. Ora edan kok iki. Lah wong sampean iku dibalekke pusakane iki gek ditampa. Ngetro ora edan. Ah, aku iki pusaka tenanan. Nyo, lo pusakane dhewe kok wedi ora? Oh, tak terima ya Antasena, tak terima. Yo, nek ketemu karo Siwa Ngastina negara wis ora tak nggo. Nek arep dilenggahi meneh entuk. Oh iya Antasena ya. Mboten nonton e. Sapa? Kang Wa Mandura. Lah kuwi apa? Ora omong-omong. Iki ngopo Bagong kok nesusunya apa? Tak goleki e. Ya aku wis tekan kene. Nggih ampun dadi Ngundurke pusaka, Pakde. Pusaka apa? Lho, Pakde rumangsa kelangan pusaka ora? iya nengkala Tak kundurke. Yo. Sone nek nggunakake nenggala ora ngawur. Yo. iki mergane wae. Oh, tak cocok siramu modar kowe. Kene ya dawa dira pusakane dhewe ya, Tru. Ndek nek wis nyekel pusaka. Iki pitik sapa mlebu perkara aku iki. Ora ana Baladewa kok ngrembug pitik kowe. Wis diasta. Yo, tak trima. Ngastina tak kundurke, Pakde. Yo, tak trima Antasena. Oh, sinuwun Ngastina sajake ora trima, Gong. Halo, mlayu-mlayu ngirit masa kelangan pusaka ora? Iya, nengkala Tak kundurke. Yo. Sone nek nggunakake nenggala ora ngawur. Yo. iki mergane wae. Oh, tak cocok siramu modar kowe. Kene ya dawa dira pusakane dhewe ya, Tru. Ndek nek wis nyekel pusaka. Iki pitik sapa mlebu perkara aku iki. Ora ana Baladewa kok ngrembug pitik kowe. Wis diasta. Yo, tak trima. Ngastina tak kundurke, Pakde. Yo, tak trima Antasena. Oh, sinuwun Ngastina sajake ora trima, Gong. Halo, mlayu-mlayu ngirit para sata Kurawa. Dendam karo Ndara Antasena, Ndara Pancawala. Matur Ndara Werkudara. Yo. Ora mulang karo anake. Ora ngajari karo anake. Wong gerang model piye kowe?